katuraken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor Ganendra. Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang winang ing pakurmatan makaten paripurnaning pasrah panampining tokoh Pringgit Wacucal saha Lampeng Kacacara Purwamadya Wasana sampun kalampan kanthi wijik. Kula minangka ingkang kepareng ngaturaken menggah lampahing tata cara tertamtu kathah kekiranipun saha kalepatanipun kanthi sedaya kalepatan saha kekirangan atur kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami kanthi peputaning atur wawasaning para wasis kang waskita waspadeng ngilmu jagra angkara winangun sarjana majayeng wis dipwara kasutwasa wasita jroning Wedamuni Sura Sudira jayaning kang rat Srabrasta tekating olah Garmastuti wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.
Nalika kang pinarya wangsit pinto kombang isep matu sarining tawang susangen nganti gone yang kaliheng angkong paksi ibar samara pamoring sutma sinoksmaya rasa ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen Awi kena mastu purma sidhem silat mringwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langning peluk wis tumaksina senandung lambai Buddha Jinandra tutur katulata tulat merih alabding parabdya pinisuda telenggang dinamadama binardi tameng lalata mangjapa tekap usananing gupita pangrengging pralambang matumba-tumba marma panggung panggunggung sang merwaning kata saged garuk dumadining wayang purwa purwakaning kandha pinarik entuting basa dumeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulajara angrasa wandi uruhing diri rasa mong sang rumangsani pindhane kadya jalma ingkang angil kaca jarwe wis ngakuk caing saluta bejo wis kagelaring madaning pagliran ya kujatra mirsani pagelaran inggih purwa Surya Candra Tarung Hyang Kartika wis kinur putrating kawasa sahari ratri angitri bawana prateking tuksina giling pandi temadate wetanganing dina sasi warsi
Windu kengsar babat Radung lambang kartu mangkartu sinram bundu jaban pating rum jatatu padeng kutu-kutu langat tuku burun munum yang burun jatatu bulan mantan bawi jalan Ong padang terawangan senari sagelang rendang yang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalingan bukir abang perngangah lamun kayak sayan gilat-gilato bumi saya tangu sumur sang dibangar kokap tas sebelah kanan kurang abang esmujantara kabur bawan senari sagelang basontong tanam tukaton ijo royo-royo yamangku gunung kang biru moyo-moyo ucing gunung kini melan gedanu kasih ring meraban jono lenggat menggut nganti kaya gunung mangkutno mego tanpa tawis dangu sulai kawula tasih di luar songo ya buka ngarep tegal sabayi anglo ursiro tanono pedoti senam di sedunat sesindenan mikul garu lukune anggir ngerojo kayane sanor rembagan sumur wangi wis katon sang Hyang Arkasa dangu sainggil wis katon melo sinari jagat durung ing plan papan lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebuyada rebut jerbun kuwung mranjetaken wonten ingkang amadani tejo lan kekuwunging pratapan Sukalima ya pratapaning Saka Panca dukunane dumadi saking papan dunung Wanagung liwang-liwung gawat kliwat pinggit kewati satu moro satu mati jalma moro mesti kepelayu nenggih wana ing Saka Panca ya alas ing Sukalima ingkang dukunane kebawat keperintah negaring Pancalaradya tumuli kabangun dening sang Pinandhita ya sang Brahmana Gung mungging sampun lenggah ing madaning pecabaan nenggih Pandhita ing Saka Panca sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya Ndayewang Durna ya sang Baratmaja Putra ya sang Wipra wis kepareng gawe padaning pecraban Saka Panca kayap sanjaning para candrik manguyu jejonggo banyak dalang Artawalika pindhane kedaton prandening panggih sang Tapa Begawan Durna arsa ngawontenaken pawiyatan ya pawiyatan agung pertapaning Saka Panca pramila tegambir blabar pindhane samudra datanpa ana tebi sangya para candrik siswa murid samya seba sumewa wonten ngersanur sang Tapa Begawan Durna prandening mangke kepasang yojo katujing minum nampi rawira nalindra ngesna sang Prabu Duryudana dadi grawalan Pandhita Sukalima sang Tapa Begawan Durna wau
matur marang Sang Maha Yogi Sang Wipra Kadiparan Saning kiwang putih pati yoga sang rumeng marmo Suritinon neng pasewakan Busana sutra kang maneka warna Pak Puspita Ngudana Miyang manca sarwa rukma rangking mandhek nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran lera ki laci sireng dapet wimpo kekondo mrek mingen katyubeng mak
mandung separan mangambar kongas ngabeki jroning pasewakan Sang Mantara Ratri mung cipta pukulun tanana liyan kaeksi katur kang cundha maneh lole kentas waru gembal manyar-manyar do neng dungkul wana alas dadi wana ladalah kaya ketiban daru pertapan suka panca nuwun mangke angger nuwun sewu teka sak mangke mboten kadya adat saben ingkang sampun kelampah pertapan suka 5 dipun rawuh dening anak Prabu Duryudana sarawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang paman suka 5 ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk angger anak Prabu Jaka Pitana ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat Dewang Sukmana mangadilirwi kula sasming tanding sejagat wasisaning Bathara nun mangke paman Durna antuk berkah pamujanipun paman penemban Durna ibu Kumbaya ning Jagalima pratanipun kang putra ngestiripun Jaka Pitana mangke karaharjan awit saking pamujanipun Bapak Durna panantuk pangestuning dewa sowan kula boten tebih saking karaharjan tebih saking rupeda sowan kula mangke widodaya wana Basuki pambagya raja sampun kula tampi namung mudya pangasta mugi kanja wonten ngarsa waduka paman Durna Sakalima paman Kumbayana inggih pudya pangasta sampun ingkang bapa tampi nggih damel bombong dasmana ingsun damel bombong manahipun ingkang pamaning Sukalima mboten langkung sakmangke mugi kaprayogakaken lenggah paduka anak Prabu Duryudana ing ngestina anggenya rawuh wonten pertapan Sukalima sampun wonten kirang prayogi sowan kula kados diri sampun langkung sing cangkin kula lenggah wonten peceraban Sukalima paman Durna Adipati aja sunguni rak ya padha slamet rawuhmu ta Adipati antuk pandunganing Kakang Durna lan pangestuning Jawata Kakang ya nggonku suwana nang pertapanmu kanthi kahanan ingkang neng semaki lan kahanan ingkang gawe bungah jernyatane sangjaning para cantrik mangaya jejengga padha seba apa iki dinaning pawiyatan Kakang oh iya pancen tak jarak wektu sakmengko aku nganake pawiyatan oh ndelalae lah kok teko kepasang yuja katuju nginu sakmengko sampean rawuh bareng rawuhmu kelawan anak Prabu Duryudana nggonmu rawuh ning pertapan Sukalima iya ora liwat aku ngaturke sembahku katura ya tak tampa Adipati tak tampa wong nom ngaturke bekti ning wong tuwa ora liwat pangestuku wae tampanono dayanono mening uripmu Kakang Durna iya ora liwat prayogana Adipati kaya wis ora kurang kepenak Kakang Durna nuwun mangke nggih mboten kateges kula kama wantun lan kula lancang nanjaken dhateng rawuh paduka anak Prabu Duryudana
Estunipun kula namung badhe nungsung pawarta lan kula nyadong dawuh. Menggasak mangke damel kagiat setaning manahipun ingkang bapa ing saka 5. Rawuh wonten pertapan saka Panca. Kanthi kamreng sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan kandhek sak kembaran. Agengipun utusan Dik Patih Harya Sengkuni kinen prapta wonten ing pertapan saka 5. Nanging kenging menapa? Nggih. Sak mangke kula nampi rawuhipun anak Prabu Duryudana kamangka kanthi kawontenan kula ingkang sarwa-sarwi nguciwani. Mbok kula tak nyuwun dawuh nyuwun sabda pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Sak mangke ingkang bapa badhe mabuka Susilastawa mirengaken jangga mirengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana ing jagat pangestunggara Pandura wonten dawuh sewu lepat aturipun Kang Putra Gustina kula tandha wadana jenyatanipun sak pangke sowan kula tanpa katimbalan wonten percapan Jaka 5 menawi lumrahipun menawi ingkang Putra Gustina Jaka Pitana nggadahi wigati sartanipun betaken dumateng lekasipun Paman Durna mastike kula tansah animbali dumateng praptanipun Bapa Durna saka 5 kinen rawuh wonten negari Ngastina nanging sapangke krana sampun tan bisa bangkit pinambeng manahipun legetaning manah ingkang putra pun Jaka Pitana paripaksa kula kedasowan wonten pertapan saka 5 ingkang wigatos kula namung badhe nyuwun priksa lan nanjaken kenging punapi sampun wonten ingkang candra samangke Paman Durna boten rawuh wonten negari Ngastina nilar dhateng kewajiban keprajan Prabaestu Kakang Paman Durna menika sampun badhe mirang kampung jingga bundan datan Poratu badhe berguguk muta waton sampun boten badhe suwita lan boten kestu ngesuwi minangka pujangga inggih nuju negari Ngastina momong dumateng para putra sata Kurawa malah kula ginampi kabar saking Paman Patih Harya Sengkuni bilih anggenipun Paman Durna boten rawuh wonten ing negari Ngastina mriku dipun sababaken awit anggen runtungan Dika paduka Paman Durna iki Bapa Dewan Sukalima tansah caket kelan kadang kula Pandhawa iki panenggak Yura Nyayi Bratasena menapa kaes mriku estu lajeng menawi estu kawontenan mriku dadosan kula tak nyuwun sapangke kersanipun Paman Durna kados pundi Bapa Dewan Durna leng-leng ramyan ingkang driya lir Yewang Candra katawangan kondang blekuduk manyar-manyar sumarante hawala kamanaga kula kaprit kantil pututing selikur salah nuwun sewu nggih kaget setaning manahipun ingkang bapa ing saka 5 teka sak mangke nampi dawuh mandika paduka anak Prabu Duryudana ingkang aring dawuh bilih Tigang Candra kula mboten wonten negari Ngastina awit kula renteng-renteng runtungan kaliyan anak kula pun Bratasena. Nuwun sewu. Menawi kinten kula mriku badhe mirang kampuh jingga mbonan tanpa ratu, estu nggih, estu mboten wonten niatan ingkang kados mekaten. Mboten wonten inggih menika mboten tukul wonten sabeting manahipun ingkang Paman Saka 5. Jenyatanipun lair lan batos kula menika ngesuwi. Sartanipun lair lan batos kula swita dhateng pun para sata Kurawa. Nggih. Jenyatanipun ngemuti adeging pertapan Saka Panca inggih pertapan Saka 5 menika menawi mboten saking sabiyantunipun anak Prabu Duryudana miwah sangya para kawula tasih negari Ngastina mboten badhe kelampan kula ngedekaken pertapan menika. Kula nuwun sewu nggih. Paripaksa kula sak mangke Walaka lan kula Blaka kula matur menapa wontenipun bilih menapa ingkang sampun paduka ngendikaken lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken menika estu leres. Kula menika
pun wonten 3 sasi niki kula caket kalian pun Bratasena. Sampun wonten 3 candra menika kula dipun caket kalian Bratasena. Ning nuwun sewu nggih, sampun ngantos dadosaken Sling Surup. Liripun menapa? Anggen kula nyaket kalian pun Bratasena menika mboten kateges kula badhe nglirwaken kewajiban kula minangka nujung wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Anak murid kula nggih siswa kula pun Bratasena nggih panenggak Pandhawa menika nggadahi kekarepan, nggadahi kekayuhan. Adreng tan bangkit pinambeng. Menapa ingkang dados gayahanipun anak kula pun Bratasena piyambakipun kepengin nyumurupi werdining lan wejangan lan piyambakipun kepengin ngupadi menapa ingkang dipun wastani nggih menika ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra jendra pangruwating diyu. Menika kula dipun suwuni kalian pun Bratasena gandeng kula menika gurunipun Bratasena. Gandeng Bratasena menika siswa kula. Lajeng kula menika gurunipun Bratasena. Bratasena menika siswa kula. Padha wae ora usah diwolak-walik. Gage. Nggih, Depate. Kula menika namung dipun suwuni. Kula menika ugi ngemban kewajiban kula minangka brahmana, minangka pandhita ingkang medharaken ilmu kang saknyata. Nggih. Mugi dados ning kamuningan nggih, babar pisan kula mboten gadahi niat badhe nilar dhateng kewajiban kula menika babar pisan mboten. Nuwun sewu Kakang Duna. Depate pripun? Kula dhewe sing nyumurupi perkarane nek sampeyan kuwi sing nimbali Bratasena supaya sowan teng Sukalima. Nggih, jan Bratasena kula timbali supaya sowan ing pertapan Sukalima wigatine napa? Merga Bratasena butuh kalih kula. Ora ana jamak lumrahe lan ora bakal kelakon. Ana jenenge wong arep nimba sumur. Masa sumure sing nimba wonge, ora wonge sing nimba sumure. Ibarate wong gudel arep nusu kebo. Ora ya gudele sing nusu kebone. Ora kok kebone sing nyusani gudele. Padha mawon nggih. Ha iya. Sampeyan ki ora ning miturut apa sing pun kula sawang, miturut apa sing wis tak delok lho Kang. Sampeyan kayake ketingale lho niki. Ketoke. Kaya-kaya arep nglirwake kewajiban. Mboten Dik Pate, mboten. Nek nyatane Kurawa mboten sampean paringi ilmu, malah Bratasena sing ajeng sampean paringi ilmu, monggo ngilmune ngilmu abot. Ngilmu kasampurnan niku ora saben-saben wong iso nggayuh, ora saben-saben wong iso ngerti werdine ilmu kasampurnan. Kurawa niku sing menehi urip karo sampean, lah kok Kurawa malah mboten sampean paringi ilmu. Lah kok teko sampean malah maringi ilmu niku kalih Bratasena niku rampun nerak pancak nerajang wewaler sampeyan minangka nujung negari Ngastina. Mboten kok teges ngaten Dik Pate. Kula menika namung nengga dawuh. Nengga dawuh saking anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitrana sampun dawuh, Bapak Durna. Kurawa kapure dipun maringi ilmu kasampurnan. Kula nggih mengke temandang. Ngaten. Lah kenging napa kok kula ajeng maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena menika merga Bratasena njaluk kalih kula. Nggih. Dadi sing ora kelakon. Menawi samangke Bratasena kok kula kanthi inisiatif manah kula piyambak kula arep maringi ilmu kasampurnan Bratasena. Mboya, mboten. Ning prasetyane sampeyan kuwi lahir batin ngesuwi Kurawa. Nggih, lahir batin. Lah kamangka menika sak menika Kurawa menika urung iso tentrem uripe, urung iso jenjem atine nggone lunggah teng negara Ngastina nek Pandhawa urung sirna. Nggih. Sampeyan ya saguh mateni Pandhawa. Saguh. Saniki kula pateni nggih saguh. Pandhawa dipateni nggih saguh. Ning sajari sampeyan arep maringi ilmu karo Bratasena. Dik Pate, pripun? Sampeyan aja ngubeng-ubengi perkara lho. Sampeyan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Liripun. Kula niki pun to, mengke sampeyan ningali piyambak. Nggih. Nuwun sewu anak Prabu. Pawantur kados pundi? Kula terima pantun ing pertapan Sukalima. Kula aturi mungkur langkung rumiyin. Samangke kula badhe nimbali dhumateng praptanipun anak kula pun Bratasena mriku. Badhe dipun dawuhi menapa? Mengke badhe kula jlamprangke. Dijlamprangke lire. Ben Bratasena mati. Niku to sing sampeyan karepke. Niku to sing dikarepke anak Prabu Duryudana. Pandhawa mati terus sampeyan saged jenjem nggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Niku. Nggih. Pancen niku. Lajeng prawi sampun estu prasta dawuh paduka Bapak Manduna. Kula tenggo
lan kula midhangetaken rembakipun paduka kalian Bratasena saking wingking pertapan mreng ngantos sak mangke paduka penemban duna boten saged njlongprongaken lan boten saged damel sarana pejahipun kadang kula para Pandhawa teges tetel kabrahmananipun. Sampun. Kula aturi pitados dhateng inggih menika ingkang paman Saka Lima nggih. Mrekaten kula pasrahaken dhateng Bu Brahmadurna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga nalin trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangroma ing wajakur cokro reka kiri-kiri sigra mateng aji pamling nenggih sang topo Begawan Druya Dandang Durna nalika semanten nimbali dumateng prawatanipun kang putra nenggih panenggak Pandhawa sang Raden Bratasena dumadahan piyambak Maseban sanjaya para cantrik manguyu jejangga samyalok bila wonten satra gagah piteksa ingkang minggah ing pecrabakan tansah sejahe namung satya wukira tawu nenggih sang Raden Bratasena nalika semanten Galea gagah piteksa candalane piyak-piyak kanca ana daya piyak-piyak njaluk dalan alon tata trapsilandira Gajama kenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe tresna yen ngendika gawe branta
Praswaru kembal manyor-manyor duk ning jungkul wana alas dadi wana. Oh la talah. Bratasena aja kaget ya ngger kowe tak timbali lumantar aji pameling. Aji bedhuk. Kowe tak timbali supaya mungkaning pecrabaan kene. Bratasena padha kanthi raja saksuwanmu, Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Nimbali Bratasena kanthi aji pameling supaya aku mungganing pecraban Sukalima. Sowan kurana langan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku kadura Durna bapakku. Wah jan. Pas, suaramu pas. Lirewi. Awakmu gedhe ning suaramu ya gedhe. Yo. Aja kaya sing bedhuk. Awake gedhe dhuwur. Nek omongan nanti lek. Ora sida berwibawa kaya. Yo. Ya pangestuku tampan ana Bratasena. Tak gegem dadeki jimat ana apa nimbali kelawan aku. Aja kaget. Nggonku nimbali kelawan kowe iki, aku mung arep neruske pirembugan. Nggonmu duwe gegayuhan lan penjaluk ana ngersaku, nggonmu kepengin mangerteni wedharing ilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangrewating Diyu. Yo. Sepisan meneh tak elingke ya Bratasena, nalika semono aku wis tau ngomong karo kowe, wis tau ngendika karo anakku. Ya kowe kuwi. Ngelmu iki dudu ngelmu bain-bain, ngelmu iki dudu ngelmu enteng. Nanging ngelmu iki abot merga kawruh kasampurnan kuwi ing mengkone bakal nuduhke kaya ngapa ta uripe menungsa. Yo. Uripe menungsa kepiye? Aku iso ngandani ning golek ana dhewe. Wah, jare arep nuduhke. Iya. Aku iki mung lantaran sing menehi ilmu kuwi dudu kok Begawan Durna. Ning sing menehi ilmu kuwi sing eneng dhuwur. Sopo? Ora kok disawang ngono ki ora. Sing menehi ilmu, sing maringi ilmu karo kowe iki sing ning dhuwur iki teges Gusti sing Maha Nasa. Ora kok ukiran gayor kuwi ora. Banjur kersane Durna bapakku kuwi. Kowe tak utus gelem apa ora? Utus supaya ngopo? Wah, wis lahir lan batin antep tekate Bratasena. Ora-orane kendhu nggonku dene kekarepan nadyan kudu mati ta wujudi. Aja mati sik. Ya ora ngentuk ngelmu kok mati iki kepiye? Upadinen wujuding kayu gong susuwing angin, nggih. Kayu gong susuwing angin. Iya. Mapane ana ngendi? Banjur aku kudu nemoni sapa? Kowe rasah nemoni sapa-sapa. Kowe mlebu wae. Kowe mlebu ning wewengkon wana ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kuwanda. Dewa wae ora wani mlebu alas kuwi. Alas ngendi? Ngendi ko? Mlebu wewengkon wana Tribasara ing wewengkon alas Tikbrasara. Ing kono ana wujuding guwa aran Guwa Simanglek. Golek ana wujuding kayu gong susuing angin. Mesti kowe bakal entuk apa sing mbok gayo. Yen wis entuk wujuding kayu gong susuing angin banjur kowe sowan ana ngersani bapakmu ing Sukalima ngger. Sigra bala kang tumingal rangat sampo kang samyama tali lerat tadet wilateng kota Danyuanggung manguncang niti benjang sangadi ladenya ngatali wos Krasta Surawilaka kaya buta sing ngawragil pasti juga tendanya kang mangambak boyo
Yo yen to dadi dawuh Durna bapakku wis cetha ora nganti surup surya aku njaluk pamit ora ngasi peteng dina aku ngaturke wujuding kayu gung susuwe angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak jaluk pangestu mbok. Ya tak pangestoi lanang jurenmu ngger Bratasena. Yo pelukan sih. Sing sang Katri Gumulung mangroma ing wadya Karada Kura Karada Kura rek kiri Bodro kados pundi ngendikanipun badhe jlomporongaken dumateng Kadang Kula Bratasena malah sak mangkin nuduhaken dalan kiripun badhe gayuh ilmu kasampurnan. Kakang Duna sampeyan kepiye? Tak rungokke rembuke kok sampeyan utusan karo Bratasena. Nek pancen arep kasembadan lan kepingin entuk ilmu kasampurnan kok sampeyan utusan karo Bratasena kan golek kayu geng susuwe angin. Aja kok kayu geng susuwe angin ambok kayu sing ora ana ning alam donya Bratasena mesti kelakon niki sampeyan iki janjane kepiye ana jare arep njlomprongke karo Bratasena kok malah diwenehi ilmu dalan ning ngendi papan dununge. Hus sampeyan aja kanggo sing tanpa guna sampeyan aja waton komentar sampeyan aja waton bisa ngucap dewate liripun kados pundi. Mangsawang kula niki janjane ngomong kali Bratasena kula kan goleki kayu gong susuwe angin bentuke napa niku kula niku urung tau ngerti liri piye sampean iso ngomong kudune sampean ya iso wis tau ngerti wujude kayu gong susuwe angin sik ta kayu gong susuwe angin niku kula niku mengawur jeneng kayu gong susuwe angin niku kula ora ngerti mbuh kula entuk kula teng pundi kula niki ming tukul teng pikiran kula teges mboten wonten kok wujude kayu gong susuwe angin langkung-langkung mana Tribasara menika wonten ing gawat kliwat wingit kepati satu mara satru mati jalma mara mesti modar nggih niku Bratasena kula jlomprongke teng jero alas niku akeh kewan galak mengke Bratasena ajeng mlebet wongkon wana Tribasara Bratasena pun digagelak riyin kalih kewan-kewan bangsa macan, bangsa singa, bekantan, jerapah ngoten niku. Jerapah kok mangan menungsa, dinosaurus. Mengke Bratasena kalah kalih kewan-kewan niku. Tur mengke umpama Bratasena menang mungsuh kewan-kewan galak. Mengke Bratasena kula utus supados mlebet wonten Guwa Simangleng. Niku enten guwane niku enten. Niku enten wong kula tau golek nomor mriku. Ento. Ora. Guwa Simangleng niku guwa angkere pol Dik Pate. Enten gendruwone 5. Gedhe banget. Nggih. Niku mengke Bratasena ajeng ngupadi kayu gong susuwe angin mbuh niku barang mboten nyata niku mengke malah kawon mungsuh perkara-perkara niku
Paman juga atus uti. Menapa sikilipun pati karipun paman terus saged dipun pitados. Nek kula kok rada mangu-mangu gitu. Kakang Duna niku pun bola-bali gawe perkara ning ora tau ana nyatane. Oh, sampeyan iki aja waton kebyah-uyah, Dipati. Kula niki pendhita kondang manyor-manyor, sampeyan iki aja sok nyepelekke. Pawan Suguri, Kula wonten dawuh. sampangke dipun mlapat. Lakunipun Bratasena. Inggih. Menapa sekintenipun badhe estu kajlong marangaken dening Paman Durna. Menapa malah Bratasena pikantuk menapa ingkang denuti Kersanipun anak Prabu Duryudana kados pundi? ketapno Kurawa Paman. Lajeng kula sampangke ngentosi wonten kedhaton negari Ngastina. Menawi estu Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan teges Bapa Durna kedah sumene anggenipun dados ujung negari Ngastina. Ingestaken dawuh. Budal Paman. Monggo kula dherekaken. Suara gimbal manyar-manyar lole. Somorante hawela. Nuwun sewu, Nger. Nah ngono dikipasi. Nyawakku dadi banyu kabeh. Mboten kateges kula menika badhe nglirwakaken kewajiban kula. Ning kula sejatosipun kula menika namung ngeman dhateng Paduka anak Prabu Duryudana. Paduka menika nalendra jujur. Nalendra ingkang istiqomah. Nindahaken kewajibanipun ning emane kok ketemu menungsa kaya dapure Sengkuni. Kula mesake kalih sampeyan, Nger. Ya wis ora apa-apa. Bratasena, nek pancen Gusti keparengake ilmu kasampurnan dadi duwekmu, ora nganti surup surya, kowe ngaturke wujuding ayugong susuhe angin, Nger.